Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya tekun suyut anggenipun dados murid-murid dalem Gusti. Ampun ngantos sidra, ampun ngantos nyelaki, ananging wonten ing situasi menapa kemawon kula panjenengan tansah manunggil kalian Gusti Yesus. Dinten menika dinten Rebo kantun sewengi anggenipun kula panjenengan nglampahi mangsa prihatin mangsa prapaskah. Minjing siang menika sampun rampung anggenipun kula panjenengan ngriyayakake mangsa suci prapaskah. Awit sontenipun dinten Kemis kula panjenengan sampun mlebet ing Trihari Paskah kawiwitan kanthi misa bojana pungkasan ing dinten Kemis Putih. Mila kula panjenengan kaajak mugi-mugi ing pungkasan mangsa prapaskah menika sampun siap samudayanipun mirungganipun sacara rohani anggenipun geladen rohani kula panjenengan lulus lumantar poso sesire amal kasih lan maneka warni kabecikan ingkang sampun sumunar lumantar gesang kula panjenengan. Lan sedaya menika kula panjenengan lambari kanthi semangat prihatos lan martobat tangi saking sedaya dosa lan kalepatan supados ing malem Paskah mangke kula panjenengan nggih manunggil tangi sesarengan Gusti yen Gusti Yesus tangi saking seda wungu mulya dados sumbering panebusaning donya, awake dhewe estu tangi saka dosa lan dadi kabungahane brayat tangga teparo lan sinten kemawon ingkang saben dinten kula panjenengan prangguli. Lumantar Injil dinten menika kula panjenengan katimbalan nglelimbang bojana pungkasan dalem Gusti ingkang kelam. Awit menapa ing bojana pungkasan menika Gusti Yesus sungkawa. Waosan dinten menika mirip kalian waosan kala wingi, yen kala wingi menika versinipun Yohanes, ananging ing dinten menika versinipun Matius. Kados pundi bojana pungkasan ingkang dipun adani dening Gusti Yesus lan murid 12 ngetingalake kados pundi para murid dereng saged manungkil sak manah sak budi kalian Gusti Yesus. Gusti priksa sinten ingkang bakal nyidrani panjenengane. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 26 ayat 11 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono salah sijining murid 12 kang aran Yudas Iskariot lunga sowan para imam agung lan matur,
Kula badhe dipun paringi menapa menawi tiyangipun kula ulungaken dhateng panjenengan. Lan Yudas diulungi dhuwit 30 perak. Lan wiwit nalika iku Yudas golek dalan bisane ngladosake Gusti Yesus. Ing dina wiwitaning riyaya roti tanpa ragi, para murid padha sowan Gusti Yesus nyuwun preksa. Saking keparengipun Gusti, wonten ing pundi anggen kula kedah nyawisaken bojana Paskah? Paring dalem wangsulan. Menyanga ing kutha, ketemu karo si Anu lan kandha. Dawuhipun Gusti, wanciku wis cepak. Aku arep bojana Paskah karo murid-muridku ana ing omahmu. Para murid nuli nindakake apa sak pangandikane Gusti Yesus lan nyawisake bojana Paskah. Bareng wis wayah sore, Gusti mapan lenggah dahar bebarengan karo murid 12. Sakjerone padha kembul dahar mau, Gusti Yesus ngandika, Aku kandha sak benere, salah siji ing antaramu ana sing bakal ngulungake aku. Para murid padha sedih lan munjuk genti-genti. Menapa kula Gusti? Paring dalem wangsulan. Sing nglebokake tangane ing tuwung iki bareng karo aku, yaiku sing bakal ngulungake aku. Bener, putraning manungsa bakal jengkar miturut kang wis tinulis, nanging bilai wong sing dadi jalarane panjenengane kaulungake. Luwih becik umpama wong iku ora lair. Yudas kang bakal ngulungake Gusti Yesus nuli matur, Rak sanes kula to Gusti? Gusti paring wangsulan, kowe wis ngarani dhewe. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil Matius, saderengipun bojana pungkasan pranyata Matius nyathet bilih Yudas Iskariot menika sampun sepakat kalian para imam kepala. Yudas gadah niat ngulungake Gusti Yesus lan nyuwun pamrih, yen aku ngulungke panjenengane apa sing bakal diwenehake. Lajeng para imam kepala maringi 3 dasa perak duit kanggo Yudas Iskariot. 3 dasa keping perak menika yen dirupiahke kanggo jaman saiki kirang langkung gaji sekawan wulan. Yen UMR umpamane gaji setunggal wulan menika 3 yuta, berarti 3/4 12 yuta. Yen UMR menika 2 yuta, berarti nggih 2/4 8 yuta. Menika sampun adamel Yudas Iskariot wuta lan tegel ngulungake Gusti Yesus marang para imam-imam kepala. Lan Yudas mboten mikir, mboten metang, mboten nimbang ing sakmangkih resikonipun kados pundi yen Gusti Yesus diulungake marang imam-imam kepala sing dasare wis sengit marang Gusti Yesus. Merga wuta ngerti duit weruh duit, mripate dadi juh yen wis weruh duit terus pikirane dadi peteng. Lan menika kathah kalampah wonten ing gesang kula panjenengan. Kadang kala wonten tiyang sing tegel marang anak, marang tiyang sepuh gara-gara duit. Wonten sing tegel marang kanca, marang tiyang sanes gara-gara duit. Lan kadang kala jumlahipun nggih mboten sepintena, gara-gara duit parkir umpamane, gara-gara duit jajan umpamane lan sak panunggalane.
Mila saking cariyosipun Matius kados pundi swasana bojana pungkasan, kula panjenengan saged bangun solidaritas kanthi mawas diri kados pundi bojana pungkasan sing kedahipun menika bojana katresnan, bojana persekutuan, bojana mbangun paguyuban ning merga ana sing cidra, merga ana sing berkhianat. Dadosipun bojana cubriya, bojana sing marakake sedih. Mila yen kula panjenengan sami mbangun paguyubaning umat, paguyubaning murid-murid dalem Gusti Yesus lumantar bojana, mbuh kuwi mangan, snack, konsumsi lan sapanunggalane, ampun ngantos malah adamel cidra utawi dilambari rasa cubriya, rasa cidra setunggalan setunggalipun. Gusti Yesus sampun tanda kutip dadi kurban cidranipun Yudas Iskariot. Mugi-mugi kula panjenengan estu kanthi manah ingkang tebih saking cidra, tebih saking nyelaki Gusti Yesus, kula panjenengan ngetingalake kados pundi mbangun iman sing sejati ing ngarsa dalem anggenipun mlebet ing trihari suci. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.